Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih. Kalian Chandra Kirana Ludruk saking Kemlagi Mojokerto. Monggo mbok bilih panjenengan ngersakaken pamundutan kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran. Kula kalian kanca-kanca seniwati-seniwati Chandra Kirana wonten ing Cahya, wonten ing Desi, wonten ing Riani, wonten ing Lilin, ning Marsanda anggita lan kula ning Mei. Semangga, monggo, neng Lilin, monggo, panyewanan apa? Dibarengi Kerajaan Banyuwangi. Spesial kagem Bapak Lurah Anggaswangi. Kerajaan Banyuwangi rino wengi sing tau sepi lanang wadon negani
sir-siran ambikan dengan gondeng asli nyanyian. Alhamdulillah ketemu dulur lawas iki. Cak Sibon, masalah tambah ganteng Cak Sibon. Panggling aku. Cak Sibon spesial. Apa iku, Mang? Rondo teles. Waduh, rondone teles. Mbak Riani? Rondo teles. Iki ana rondo garing iki. Soale mari kudanan. Rondone teles. Semangga Cak Kamal. Rondo teles. Iki sugeng dalu kagem sedaya pandemen-pandemen Chandra Kirana sing sampun rawuh matur sembah nuwun kula aturaken. Rondo teles monggo Bu Guru. Pulura mau mecucu. Enggak Bu, encep tok titik ae. Monggo lintang asmara panyuwanane Umi Juniati, monggo. Juga yang kembali bareng-bareng Chandra Kirana. Ada Paradis Multimedia, Paradis Lighting, JJ Audio. Siapa ratri mengeleng manis sing ati setiaku bisa antuweni marang sang Sulastri Rasa kangen
katan balencani janji sapa ya mukti sapa ya pati wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batanku wong bagus anta no rasa timo tresnoku iki tulus jroning kalabu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sarna oh senadyan nyawa oncat saka raka wis tresno ra bisa dipisahno ya karet-karet bro Chandra Kiran kenek bro santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu elah jalan sebabku lalinya cari bapake loro tak rewangi ngempet orang neraka maca sopan ben kaya tak podo elah jalan lali nyoflo cari bapake aku kaya santri bego tobat kapal lembut kadang tenggo dengan nopet kapal aku pengen oleh jalan wes tahun-tahunan aku ngalir dadi perawan pengen tobat tenang ben oleh bojo sing iman tobat kapal lembut kadang tenggo dengan nopet kapal aku pengen oleh jalan wes tahun-tahunan aku ngalir dadi perawan pengen tobat tenang ben oleh bojo biduan api mendoh Chandra Kirana
Gelang alit. Semangga spesial kagem Bapak Lurah ugi saya perangkat sedaya. Ugi Bapak Ketua Panitia, Bapak Roi. Dan anggota. Wes kelakon semene lawase Yasani ariko kedani samono sonimbangi melariko kodangane ati sakaraya ana pesisire sarang welas nono watase wedang kopi belong nangka raina wangi wong katane mata yo Cahya niki wau saking Bapak Roi, Bapak Panitia nyuwun gara-gara sebotol minuman dikoplo nggih. Ayo digoyang Cak Sipun asik. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang banting botol katanya. Kalau lagi kumpul pasti ada botol. Tambah lagi sebotol lagi. Idih apa enaknya minum kok sampai berbotol-botol. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang
hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya. Ja, tetanen terakhir. Ayo, macul. Ayo, nggarap sawah anggas wangi, cek subur. Iyo, podo macul, nggarap sawah pendang subur. Yo podo kumpul bebarengan bareng nandur. Pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura. Aku sing rewangi syukur tiba putih reba ora lali emoh kabeh mati tanah kita iki pancen lo jinawi yen dadi meresuti tansah ngegrai. Ayo, pisan gas ayo. Iyo padha macul nggarap sawah pendang subur. Ayo padha kumpul aja wekya bareng nandur. Ning pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura. Aku sing rewangi syukur dipuputi reba ora lali emoh kabeh mati tanah kita iki pancen lo jinawi yen dadi meresuti tansah ngegrai. Jeh napa? Matur suwun. Hong wilahing sekaring bawana jagat binantara Surya munjuk madangi jagating rena. Sinten toh ingkang badhe minggah wonten sasana? Mboten sanes inggih menika Mas Agus Badrianto inggih ingkang badhe ngaturaken tari remo. Candra Kirana iku ludruke mula ning mei pempenane Mojokerto panggonane
ngayu bagya dumateng para rawuh sedaya samya mirsani kempalahan kula kesenian tradisional Ludruk Candrakirana paringahan nomo mijil saking Jawa Timur kemlagi Mojokerto dipun panggeni rombongan kula langkung prayogi amari ngono maring ana wawasan saha pemahangke ingkang prayo sampun dados totolan cara menawi wonten lepat rombongan kula nyuwun gunging samudra pangapura maringi tulodo sedayane ing mitra sampun tumindak ingkang kirang prayoga kirang prayoga Anjasmara arep mahami Mas Mirakula omarko dasamutan wara layon aning kutha para lengko perang tanding lan urupis karya mukti yukung ngai karya mukti doang ayupun kakang bangun negara
Kesenian tradisional, kesenian lodrok Candra Kirana asli Jawa ati himur sing isine menehi hiburan sing diliwatno crita kelawan adungan mula pentase ora sembarangan senajan iki lodrok pengah lamahan pengalamane di bidang apa ae lodrok Candra Kirana iki mulai ditingkatno kesenian kita iki ojo nganti kalah karo seni monco nang Jombang dulur mampira sengon wong alem geneng akeh wedine dodo gak sambang nek kirep ingon wong ora seneng apa mesti nek nang Jombang dulur tokone Cino Sogoriti akeh ulah ana plambang ojo sembrono mula sing ati-ati
momong ragawan mulane nang Jombang mampir ke Patian ana kelut kok gale atahan kita berjuang dulur mati-matian sing kita rebut kemerdekaan mula mlaku mulon dulur nang Kertosono balik ngitan nang kutha Jombang mula saben weton selamat tono supaya gampang tolek sandang lan pangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta perangkat, Yang terhormat Bapak Ketua Panitia beserta anggota, yang terhormat Bapak Ibu para undangan, yang terhormat seluruh warga masyarakat Desa Anggaswangi, Sukodono, Sidoarjo. semuanya saja kami haturkan. Selamat malam, selamat berjumpa bersama Chandra Kirana Ludruk dari Kemlagi, Mojokerto, yang dibawa pimpinan Neng Mei Chandra Dewi. hadirin dan para penonton. Acara demi acara telah Anda saksikan bersama. Kini saatnya acara bersama saya Ning Mei Dan saya Marsanda Anggitasari yang malam hari ini akan memandu acara Bedayan Sekar Sari.
Sekarsari menghadirkan segenap seniwati keluarga besar Chandra Kirana yang semuanya akan hadir di hadapan Anda dan tentunya menghibur Anda semuanya. Baiklah, sebelum kami hadirkan di hadapan Anda dari seniwati kita, dari kami segenap keluarga besar Chandra Kirana Ludruk Mojokerto mengucapkan rasa terima kasih yang sedalam-dalamnya kepada seluruh tim jajaran keamanan setempat yang bertugas pada malam hari ini. Khususnya dari Bapak Kepolisian, Bapak Koramil, juga tim keamanan Bapak Linmas. Dan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat Anggaswangi yang malam hari ini hadir semua menyaksikan Chandra Kirana Ludruk dari Mojokerto. Monggo Neng Marsa bersama iringan kerawitan Puncak Wangi di bawah pengedang kita Cak Kamal Wibowo, segera kita hadirkan seniwati kita. Semoga Langsung saja kita hadirkan seniwati-seniwati kebanggaan dari Chandra Kirana. Yang pertama ada Elvira Dewi Chandra bersama Tia Meka. dua seniwati Chandra Kirana yang cantik manis. Inilah Elvira Dewi Chandra. Tasnya imut Bu, nggih. Imut-imut. Masih duduk di bangku kelas 4 sekolah dasar. Bersama Tia Meka juga masih duduk di bangku kelas 2 SMK Mojokerto. Kebagian penonton kono ketok, penonton kono ketok. Ayo semoga. Selanjutnya ada Sherly Agustin bersama Natasha Trisna. Yang manis, cantik, lincah inilah Sherly Agustina bersama Natasha Trisna. Sherly Agustina, seniwati Chandra Kirana yang juga masih duduk di bangku kelas 3 SMK Mojokerto bersama Natasha Trisna juga masih duduk di bangku kelas 2 SMK Mojokerto. Kanan kiri kayak magnet ya, demblet. Selanjutnya ada Sita Arsita bersama Ica Saputri. Ijo-ijo saweger kayak jangan kelor. Sita Arsita, seniwatinya Chandra Kirana yang juga masih kuliah di salah satu universitas Mojokerto bersama Ica Saputri juga masih duduk di bangku kelas 2 SMA Mojokerto. Napa Cak Siben? Lho saiki lho durung dicelok wis kasih sekolah cowok. Mbokne sing belajari. Selanjutnya ada artis kita yang imut. Ada Cici Paramida bersama Nesya Novita. Tunjukkan pesanan Mbak Cici. Ya, cium jauhnya. Maju Didi, maju Didi. Cici Paramita.
Mojokerto bersama Nesya Novita juga masih duduk di bangku kelas 1 SMA. Jos ya ajos awak keren si Mbak Cici Merono Mbak Cici. Merono lo kok Mriki, Merono lo nata sibuk. Ini kalau mencolot. Selanjutnya ada Dia Prameswari bersama Lilin Gea. Lili membawa sinar ini ya, membawa cahaya. Menerangi kegelapan. Nah, untuk kan lampu mati. Jenenge lek lampu mati lilin mesti payu. Rela berkorban demi menerangi semua orang. Iya. Asik kata-kata hari ini. Lili Seniwati Chandra Kirana yang juga masih duduk di bangku kelas 2 SMK Mojokerto bersama dia Margareta yang juga masih duduk di bangku kelas 3 SMK Mojokerto. Yeah. Casibon kayak cilik aku pian ya. Selanjutnya ada Neng Desi Amanda bersama Neng Cahya Cahya. Rayap. Ambek mbok nih sapa iki? Disusul Ibu Anis Amanda. Mbok sampean kok melo gebul Cahya lho. Iso nututi jokete ya. Ya. Tunjukkan tingkah polamu. Neng Cahya Raya. Desi Agusti. Bersama Neng Anis Sanjaya. Ayo Bu Ani. Wis seru dhewe apa ya, Nah? Wis seru dhewe ah. Pilihan-pilihan tok iki. Neng Bu Anis gak gelem kalah, iso melok muser-muser Iya. ngene. Ning Cahya Aku Raya. kuatir krek ngono. Bu Anis ta. Kebun Nggih. sing nom-nom ae. Ayo maju kono. Maju kono nak Casibun. Selanjutnya ada Neng Riani Agustin bersama Neng Ina Karlina dan juga Neng Mirza Aurora. Aurora ngono e. Neng Riani. Neng Mirza Aurora. Diandel-andelno lho. Bersama Neng Ina Karlina. Seniwati kebanggaan Chandra Kirana. Inilah hadirin warga masyarakat Sukodono semuanya. Neng Riani dari Kota Mojokerto. Neng Mirza Aurora dari Balong Bendo, Sidoarjo. Bersama Neng Ina Karlina dari Kota Mojokerto. Yeay, asik. Hey, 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 hey. Go! Selanjutnya Loh, masih ada? masih ada. Masih ada. Nggih. Wah, paling ayu dewe mesti ini. Ayu dewe, cantiknya Jawa Timur. Selanjutnya ada Neng Yayu Florensa bersama Neng Florensa. Endang Badriati. Lulu, apike jenenge? Sing cilik metu ya. Sing mburi tambah ayu ya, tambah gede. Ayu jos gemoy. Oh, gemuk. Gemoynya Indonesia. Mbokne sing metu. Hati-hati, Mbok.
Awas, Mbok. Ning Yayu Florencia bersama Ning Endang Patriati. Ayune ta lah. Dua seniwati dan peranan Ibu Chandra Kirana juga dari kota Mojokerto. Baik, hadirin dan para penonton semua, inilah semua seniwati-seniwati Chandra Kirana yang sudah kami hadirkan di depan Anda. Untuk selanjutnya Anda semua akan dihibur bersama Gending-gending Mana Suka. mana suka. Semangga. Ya digoyang bersama Mari. Chandra Kirananya ya. Tunjukkan pesonamu. Ayo Mbak Cici. Horek gak apa-apa horek. Gak apa-apa. Horek. Aman. Eh. Chandra Kirana. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu ya. Pasar priyo kang sampada wicaksana lan lebya ing karya kepranan sola bawamu anyata lan wis wicara wiraka sarta wirama nyata dika priya kang sulistya jroning batin kawah rasa tresna tansaya ngrembaka rina kalawan wangi sampeyan tak anti-anti jabagus pipi saka sorot ning netamu Oslo yen rasilang sajroning batinku ra luput panggraitanku ana tresna sajroning atiku.
sing tak sangka jebul tresnamu nemu iso apa pancen wis binasti sliramu ra bisa tak tresnani nek nyatane sliramu ra bisa tak putusane tak trimo lakonku senadyan kering jroning ati mugi Gusti paring ngono pepadang kabeh lelakon urip iki Digoyang kembali yuk bersama Chandra Kirana. Kuyatno ison kuyatno gula Jawa rasane perih gula Jawa rasane perih gedal tilaka akeh sewu guyatno ison guyatno nglakoni urip kaya ketinggi gula Jawa rasane perih kudu cilaka akeh sewu ison sing ira bakale kaya ketinggi ikan tulus sane perih ison sing ira bakale kaya ketinggi katon tulus nyatane ngobong ati ison sing ira bakale kaya ketinggi katon tulus welase tegane ngepusi
ngobong ati. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah kaloka dadi kutha pahlawan Surawati baya bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 Cilaka tur angkara digempur hancur luluh nyata gedeka prawirane pramuda kasusilan ning arek Candrakirana Surawati baya bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane Singasari Majapahit nyoto agung pangajar dadya tepa palupi hengaluh Bakar rupa surae tur gemuruh suarane pambarisan arek-arek Candrakirana. Terima kasih, matur suwun, matur suwun. Baiklah hadirin dan para penonton semua, usai sudah dari pandangan Anda, dari segenap seniwati keluarga besar Candrakirana. Dan untuk acara selanjutnya Anda jangan kemana-mana dan jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena sebentar lagi Anda semakin dihibur bersama pelawak-pelawak kebanggaan Candrakirana. Baiklah, akhirnya saya Ning Mei Dan saya Marsanda Anggitasari pamit undur diri dari hadapan Anda. Selamat berlibur dan sampai jumpa. Salam Candrakirana. Semoga tetap jaya selamanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Salam budaya.